BTB. Lha Pak. Cah kurang ajar. Jenenge apa to? Kowe ora tau petuk sinden kowe jagongan bae kuwi. Mbok ngematke suarane Niken. Nggih kula niki ngrasani denike. Rasane apa? Nyun sewu sakit tenggorokan niku damel nyun sekutut manggung kan suara pedhit niku apa gak krasa lara ngoten lho Pak. Ya takon karo bocahe takon. Kenapa kamu tanya sama sinden-sinden? Kamu nggak tahu kalau di sini ada aku. Kan kamu bisa langsung tanya ke aku. Gitu. Kan kamu nggak boleh tanya ke mereka. Kan mereka nggak bisa jawab. Kan mereka juga nggak pernah merasakan. Yang merasakan kan aku. Seharusnya kamu tanya ke aku. Wes. Jangan tanya ke mereka. Bar iki malah opna meneh lho kok. Siti-siti wae nek. Ki mau ibuke ya wis WA karo aku. Pripun, Pak? Pak, titip genduk nggih niku nembe sakit. Lho kaya ngono ki lho, perhatiane mbokmu nyang kowe. Tenan. TB ini gadah resep damel swanten sae, Pak. Oh, Apa? Mangke mawon kula kabari, Pak. iki saiki butuhe. Kenapa? Kan aku Omong sakit iki kok sekarang. Anu nyuwun sewu